Pok kuweni enak rasane banyu mili ngetan parane. Aja wani karo wong tuwane, prasasat wani karo pangerane. Iku ngono marai dosa. Mangan tebu keliru tebon meleseng ayu kakak tiru sing babon. Wajib belajar 9 tahun saiki wis dilaksanakno awet iku kabeh syarat sing nyerdasno telur pare anak-anak bangsa supaya pikire cerdas ora buta saka pendidikan ngono mas pancen penting artine yen kita bandingno karo donya kepinteran dadi saklawas pendidikane dulur pancene hebat ora pandang anake wong sugih uga anake wong melarat belajar mas pancen semangat sembuyane besok yo dadi pangkat dino minggu waktu yang luang udah rekreasi nang tempat pemandian rame-rame dulur karo kanca-kanca sekolahan masalah sing dirembuk cuma masa depan tapi ana maneh sing kliru panemune nek budal sekolah ga ono tujuane wis 5 wulan dulur
sampai ora bayar SPP nganti wong tuane disurati gurune dadi wong tuwa ayo sing ati-ati kudu bisa mawas ade nek anak sekolah dulur ayo diawasi ojo sampe liru tapi wong tua ngono ayo semono uga didik anak pancen wis kulino anake dididik ojo sampe sembrono supaya besok uripe bisa sampurna. Jurus iki mangan esuk enak sore enak ya iki. Pokoknya marah esuk jam 3. Bayuh rek rasane. Tang tang. Tone tak udaki sing tak udaki jenenge Sumarti wong turune ana kamar buri kesempatan lampune mati bareng tak udah dadak liru Bek Sumarmi terus moreng Ilokno aku jereketan arek senteng aku dilokno meneng karo gorenjeng Bek Sumarmi moro dadak aku dibanting satu di sana satu di situ dua-duanya saling menunggu yang satu marah yang satu ragu dua-duanya menanggung rindu coba dong mari dicoba dong coba dulu dong mari dicoba coba dong mari dicoba dong
bareng tak coba adu udele bodong. Wis waya esuk jagone loro rame swarane mating kebrusu adu senenge sedulurane bebarengan padha nantur paring. Joget. Lah kono joget dadi apa kon? Terusno nek lho. Lho. Kepingin ta kon? Ya mesti. Tenan ah. Oh isang. Sing ngene Mas kula parani. Ora ngulune kanggo telo. Kaya ngene Mas paling rasane ora manut karo omonge wong tuwa. Wis diae. Lah kok krok ngono. Apa oh? Kepingin nyanyi aku. Nyanyi yo. Tapi mulai banter-banter. Warna alon. Napasku wis tuwek, wis rada cendhek. Pak Sujiono tang kok teklak tekluk. Melek petang dina tang Pak Sujiono mripate ngantuk. Gunarti nontok karo Pak Sujiono terus diceluk. Dijak nang mburi Pak Sujiono terus njaluk. Njaluk apa nu? Sing dijaluk tang rak wedang kopi. Gak seneng pahit Pak Lurah senengane legi. Gunarti nontok Pak Lurah terus nyedeki. Ngomong sakedap benu menesu ayo ndang ditambahi. Sing tambani ku apane? Sangune. Kok niku mata duwike ngono sih. Ya mbok. Kok sangune tok ae kon niku. Nyanyi wong loro ah. Ya iya. Tuku genteng nu digawe apa? Tuku genteng tang digawe omah. Omah sing gedhe nu omahe sapa? Omah sing gedhe omahe Pak Lurah Sujiono. No. Apa? Dan sing gedhe omahe Pak Lurah ta? Lah aku ya ora wong dulurku iku. Tenan ah kon. Pak Sujiono iki dulurku misan. Misan. Oh, teko wong tuamu lanang. Gendeng. Teko wong tuamu wedok. Gak. Lah kok iso ngarep dolan pisan? Ya sik pisan iki aku ditanggap. Tak terusno. Ayo. Tuku boto nu digawe apa? Tuku boto tang gawe garasi mobil. Mobil sing mewah nu mobile sapa?
mobil sing mewah gede mobile Pak Lurah Suciono lho ngono kon kok eruh ae mbah aku eruh tak terusno Dik monggo Mas tuku kurungan nu digawe apa tuku kurungan tang gawe adah manuk sing gedhe nu manuke sapa manuk sing gedhe lapo ayo apa terus no Kok? kayak untumu kan kok ya lek mobil mewah gede dek Pak Sujiono Jono omah gede dek Pak Sujiono dek manuk gawane aku ayo soalnya manuk bobot masa mana bobot iya sing gede bot ngawur kon niku liyane maritan liyane apa ya nyanyian sora gak kudu iso kon niku gak wis gak wani gak lek gak wani liyane wis Ayo. malam iku ayo nana kon ayo iwak wedhus nang kringet ambune lebus iwak sapi iki nambahi gizi iwak celeng dipangan ora keneng nek daging babi iku larangane santri kon ngono mangkelan ora kate campur kancam kate nandi kon lho ngebuyuk enake wong kon kok dipenteng wong kene kon kok kok iso ditinggal iku lho sing ninggal kon ya sapa lah apa aku ngeblak lho kon nang ndi sih lak nang mburiku sih Iya. kan nandi kon Mas Prono aku kan nandi Prono lah kon ngadep rono Kon nang rene. iya kene mangan ae mari aja kan aku ngombe ae mari iya iya madhepmu lho ngomong-ngomongan madhep rene ya iya iya ngombe epir salah-salah dadi kentir nek pil goplo iki marai bodho nek narkoba larangane bapak pemerintah nek ngombe whisky wedi bapak polisi aku kok keblakno pindho terus terima kasih atas penggeblak kamu anggelan arek iki Boyo untune kaya benik. nang kancane ngono Kayak panganan enak-enak gak dipangan. Mbek suji mang. gampang wis Ayo tak keno. kene wis Pancing nyaut. iya iya Awas kon golek iya sampe. iya Iwak wedhus nang kringet tambah lebus iwak sapi iku nambahi gizi daging celeng dipangan ora keneng nek daging babi iku ngono larangane santri jo kan kate males ah aku gak ngeblak lah apa ngeblak wong loro awakku loro dadak ngeblak
Bokongku lah ya sih gak karuan tak ngeblak. Burung wae ngeblak. Borong. Lah apa ngeblak? Kon wis ngeblak ah? Kowe Ping piro? Pindho. Ya kok ngeblak kok maneh. Terima kasih atas penggeblakamu ya. Apa? Lah lek aku bola-balik kon geblakno. Suwe-suwe aku lah rusak. Sing rusak apane? Salam. Ling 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 oh kekasihku di hari ulang tahunmu diam-diam aku jatuh cinta kekasihku oh ling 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 ya Allah aduh ya Gusti kula nyuwun pangaksami umat Islam empun ninggal agami infak sedekah lan kitab suci Duduk goyang kursi digoyang Bedok subuh hampir siang Guru ibu terus sayang Jadi anak yang tersayang Masih aku ya iso. sing ono manfaate Ya iya. ayo coba Sing ana apa? manfaate Ya mesno Di. oh kok ya mesti no Lah iya ya mesno Di. dipedhot-pedhot Aja ngono nek ngomong sing genahnu. Ya mesti lho. Ya mesno Di. anggitmu piti ya ayo dicoba Kamu di atas semak jatuh melayang tak ada artinya meskipun ilmu setinggi tegak tidak sembayang tidak ada gunanya nek wong dadi menungsa urip ana lan donya kudu nglakoni ibadah nurut keyakinane dhewe ngono lho Cuk iku jenenge ono manfaate ya mesno Di ono prawan kok mangan sate ono wewe kok ditakoni bengi umat Islam cok lali salate aku dhewe gorong lakoni ling ling wong ora nglakoni kok ling-ling lho anane aku gorong lakoni aku jek kerasukan setan Sengenge ngulon parane Orang golon tangguro telo Kaya ngene barek rasane Orang manut karo wong tuwa Ling-ling Lah kok ora manut karo wong tuwek kok ling ling ling. ah kalah mbek aku tapi ana dae Lah ya iku aku men menco. lah iku mang iku nano ni nano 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 kono sing dadi menu Jarene takon. wong kamela dadi menu wae sapa nyanyi mang lakon nggih Iya. terus ketan saiki wayahe berapa Awakmu ya sepurane ya. ya apa nano Ngono ta? nano kono bengune wis
Ben menurut repot to niku. mau jare takon. Ayo kon benune. Besok ya awakmu benune. Ndok takon nang mencut kan. Ling. Kok ling-ling. Ora lidok ah. Takone ngengkel to, Mbah. Bareng mangap keliru. Lah apa moro ling-ling-ling. Nyanyi dhisik. Nyanyi dhisik. Banyu mili ngetan Parane. Ayo. Nanone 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 kono wis bendune. Kalau woro kok niku. Ling. Hidup di dunia mati di akhirat. Terus Keduanya marilah diingat. Barang siapa hidup melarat, usahakan nama tetap terhormat. Nah, iku lho. Satu contoh ngono iku. ora. Ngene lho. Lek Nang iso. Nang langgar tok gak ngaji traweh. Terus Gendaan tok gak dirabi ndoweh. Ling ling. wong ora rabi kok ling-ling-ling. ngene lho. Waduh. Sepur ngidul momot kukusan. Sepeda ya ora bisa mlaku. Turu kumpul kene abusan. Sepedae gak iso mlaku. Ling ling ling. Wong sepeda ra iso mlaku kok ling-ling-ling. Rek. Wari iku matane mendulu. Ombola. Minjo, Wah, Presiden Indonesia. Susilo Bambang Yudhoyono. Cocok. Ketang. Bupati Malang. Pak Sujat pribadi. Cocok. Benu. Dukun bayi kelampok. Ayo. Ayo. Ya gak betul, gak tau kan wong kerampok. Sapi telu sikile piro? 12. Cocok. Wedhus papat sikile piro? 16. Cocok. Ulet-ulet tuwe telu sikile piro? Ayo. Suwen. Alah kae. Kon gak tau ngitung ah, lek aku ngitung ini kok. Mendo pikirmu. 5 ping 5. Selawe. Cocok. Papat ping 4. 16. Cocok. 1957 ping 1926 tambah 123. Mendo. Ayo nu. Ayo lu. Mas kon ya bingung. 50 tambah 50. 100 tambah 100. 200. Pika iso. 9.800 swidak papat ditambah 3.926 tambah 2.057. Ayo. Juta. Siap. Mendo. Maklum Bu, taneme rendah jene. Dan batu moti mangkon kuper. Apa kuper iki? Kuper gak ngerti. Gak ngerti kuper. Kuper gak ngerti. Apa kuper? Kuper kok gak ngerti. Apa? Lah ya apa? Iya lah wong kuper kok. Apa kuper? Menjokan iki wong kuper. Lek Apa? Kuper kok gak ngerti. ayo. Papat ping 4. 10 ping 10. Assalamualaikum. Cocok. 2 juta ping 300 tambah 8 dijupuk 6. 6 lekor. Cocok. Nyanyop. Cocok. Nah, nyanyop. Oh, tadi tentara. Cocok. Hei, nyanyop. Hop. Hop. Tadi 17 rek. Lengantek lomba kalah isine kok. Coba aku ah. Ayo. Pasukan, cop. Maju, jalan. Pasukan. Berhenti. Hadiahnya menit jam 4:30. Waduh. Pasukan, cop. Maju, jalan. Pasukan. Berhenti. Jam 6 esuk menit. Matur suwun Bu, matur suwun.
Benu. Aku kabare kok. Kan keping kali hadiah. Hadiah ya paling ngemben. Pasukan, cup. Adap kanan, gerak. Adap kanan, gerak. Adap kiri, gerak. Jalan di tempat, gerak. Lalek hadiah iku meneh jam 6 kon tak kei, kon jam 5. Saiki lek ngantek lomba ngadep 17 gak iso elek-eleke wong. Ya isin, Cak. Soale tiap RT, tiap RW iku padha anu. Mulane kon ae aja sampe kalah 17. Kon 17 setahun sepisan.